Nah, Mas, siap kawer. Ayo Mbak Dini, lanjut. Barang sepatuan. Jadi wae ngapanganane kembang kok malah roti. Jalanan dadi wae panganane kembang. Dadi keblak. Keblak. Ayo kembangnya Pak, kembang. Semaput lari niki. Kang Boy kudune Pak Dudo iki. Lah iya. Sapa sing Dudo? Ayo monggo ngatur. Sapa sing Dudo? Ayo ngatur. Oh, iki kendari Dudo jarene. Aku gak ngatasi duwe wong kene iki terlalu akeh. Akeh. Orang tanteng kan nyawar aku. Aku sampai bengke-bengke, Bu. Ya. Tanda jangan kon barong yo iki. Mbak nuwun semoga sampean sehat selalu ya, Bu. Amin. Sampean panjang umur nggih, Bu. Amin. Mandar muga panene berhasil ya, Bu. Amin. Sing duwe sawah beno sesuk nanggep aku
kemana ya Bu ya. Amin. Lek lek. Wes. Jalanan pisan. Ayo. Wes iki. Oh, jaran sih, jaran bisa kan bari ngono balik. Ah, arepe jaran buta iki. Mikir, penontonnya mikir. Penontonnya udah mundur, Dik. Mbak Melin dan luas. Mari ngono barok. Dari Banyuwangi Selatan. Jaranan Senterewe. Jalanan. Melin Geng. Bersama Melin Budoyo. Awas aja dhuwur-dhuwur. Kabotan sepatu. As. As. Ayo, Pak. Kalau jadi duitnya rong entek. Rono. Ayo. Lihat kene lho, lihat kene. Lah lihat kono buri. Ayo. Ayo, Mbak, sama ngiringi lagu. Pamit balik, kan, ayo. Ayo Mbak Win. Lagune sak lagu. Sik, golek dalan sik. Lah iya. Kono buri salon. Lah, biek awas iki arek nom-noman akeh iki. Balik halim bahaya iki kok. Tabuono mas, kon nabui mas. Kayak arek joget mas. Asik. Hei, goyang. Asik. Asik. Kau yang beracun baru kenal ngajak tidur ngomongnya sopan santun kau anggap aku ayam kampung kau rayu diriku kau goda diriku kau colek diriku kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy kau tak tahu malu tanpa basa-basi kau ngajak happy Terus Arwi, ayo terus goyang. Mentang-mentang
kelas iki. Bukan, wes. Saya nyanyi ya dipikir. Sing nyanyi ngamuk. Rumah sana nyanyi ra tenaga.